Iya. Resen nesu. Kowe nek aku kamret wegah ro wonge ning kowe gelem ro duwite saben bengi ya. Ya jelas ya duit nggo urip padake. Ah kuwi jenenge. Iya, ora apa-apa. Ya harus wajib. Heeh. Nggih, nderek mangi ya bagyo nggih, mugi-mugi dados desa sik berprestasi terus. Amin. Mugi-mugi maju terus. Ya ora apa-apa Pak momonge ben jomblo sikik ra apa-apa. Soale nek wis engko menikah ki kinerjane turun biasane. Ben jomblo sithik sesuk tahun ngarep nek desane wis juara siji terus, lagi engko golek aku ra apa-apa, Mas. Ora gelem wis to. Yakin wis to. Kan aku sinden ayu berprestasi padake. Ha iya ning suaramu kuwi sing marai domo. Iki aja kok ngomong, angope marai bojomu minggat kok. Iso marai minggat. Turu bareng ngono nek umume cah wedok ayu anggap mesti ngono kuwi diampet aja nganti mangap nek kowe ora bojomu lagi mapan iya kan bojone jenggrek biangane matur sembah nuwun ya wis dibuka swasana limbukan ya nganggo widodari papat cacahe Bathari Dresanala Bathari Remirin Bathari Surengrana lan Bathari Disur Merana iya iki Kecamatan Kabupaten Desa Mulyadadi ya Mak iya Desa Mulyadadi nggone dalu menika ngadani ya kuwi pementasan ya acarane apa acarane nek ora kleru gelar budaya nek ora kleru ya merti desa oh ming loro kuwi kok ana iya wis monggo wong iki sing diparingi aku nawala utawa layang sak suwek iki ngemot tentang materi pergelaran wayang pemerintah Desa Mulyadadi kanthi slogan bangun mulyaning Mulyadadi dasare Desa Mulyadadi kene wis diresmekke minangka desa budaya ya wis diparingi predikat desa budaya nek ora ana kegiatan kabudayan ya rasane kaya kurang pas rasane kaya kurang afdol ya nok ya dalam rangka satu aspirasi saka penyanyi Bapak anggota dewan yaitu Bapak Paidi SIP ya nah kanthi cara mangkono sesuk meneh nek ora ana aspirasi ya piye jenenge Bapak Lurah lan sak stafe budidaya supaya tetep wayangan nadyan ora awake dhewe sing ditimbali ning tetep gelar wayang jumbo karo Desa Mulyadadi minangka desa budaya ya merga sing jeneng aspirasi ki eneng watese ya kadang kala ya ana kadang kala ya ora ya ngono ya Mak iya ha iki dadi pamecut tumraping pemerintah Desa Mulyadadi sarana dibantu dening Bapak Paidi SIP minangka anggota Dewan Kabupaten Bantul ya sesuk nek ora ana pambiyantu meneh ya umbudidaya piye carane nok nyisih-nyisihke apa jenenge nyisih-nyisihke probia dinggo nanggap wayang ngono ya Mak iya
Ora awake dhewe Bantul kene iki pirang-pirang. Sing ning Mulyadadi kene ya dalang enom ya apik. Iya. Ngono ya, Mak. Sing kikis wan duwe nawahi kawijan. Iya. Kuwi adikku ya apik no. Iya, mau to unek kelek. Ya wong guyone seniman ki ngono kuwi. Ning wayangane apik tenan waton sing ndang dudu kakangne. Ha iya. Nek sing ndang kakangne ming dipaidu ming dintuti no. Ha iya. Mula golek pengendang liyane sedulur ya, mak liyane wae sedulur ki sok ngenjeloke. Iya. Pancen ngono. Tasyakuran pemerintah Desa Mulyadadi atas keberhasilan pembangunan desa dan banyaknya prestasi yang telah diraih selama dipimpin Bapak Lurah Desa Mulyadadi yaitu Bapak Ari Sabto Nugroho SH. Luar biasa ya. Ya sing jeneng lurah ki ya kudu iso njunjung marang desane ngono kuwi no. Iya, pelestarian budaya. Angka 3 pelestarian budaya karena Desa Mulyadadi merupakan salah satu desa budaya di DIY berdasarkan keputusan gubernur. Nah iki saya abot. Sing mutuske wae panjenengane Bapak Gubernur ya minangka dadi desa budaya. Mula iki dadi kewajibane Bapak Lurah lan sak stafe kudu tetep nguri-uri kabudayan eneng Desa Mulyadadi kene. Ya. Prestasi desa juara 3 lomba LPMD se-Kabupaten Bantul tahun 2018. Juara 3 lomba perpustakaan desa se-Kabupaten Bantul dilanjutkan mendampingi perpustakaan desa Wukirsari maju dalam lomba perpustakaan desa tingkat provinsi. 3 juara 1 lomba Kube berprestasi Kabupaten Bantul tahun 2018 dilanjutkan tingkat provinsi juara loro sak DIY no. Luar biasa. Juara loro lomba Gapoktan berprestasi se-Kabupaten Bantul tahun 2018. Juara 4 lomba PKK desa se-Kabupaten Bantul. Juara 2 lomba Karang Taruna berprestasi tahun 2019. Juara 2 kompetisi sepak bola divisi utama Askap Bantul tahun 2018. Juara 2 kompetisi sepak bola kelompok usia Askap Bantul tahun 2019. Juara 4 lomba desa se-Kabupaten Bantul tahun 2019. Yo. Prestasi-prestasi iki nek menurut aku aja mung mandeg tekan semene. Sing maune juara 3 dadekke juara 1, sing maune juara 1 dipertahankan, sing maune juara loro sak DIY ya diundake dadi juara 1, sing maune juara 4 lomba desa nek iso kebersamaan masyarakat karo pemerintah Desa Mulyadadi nyawijekake tekad supaya iso mbudidaya juara 1 lomba desa se-Kabupaten Bantul. Ya. Kuwi ya mak program selanjutnya seperti itu. Oh iya. Sabanjure program inovasi pemerintah Desa Mulyadadi, Mulyadadi Resik, sekolah desa, ruang belajar para pegiat desa, lan solidaritas Mulyadadi peduli. Oh iya. Wah, apik tenan Mas. Pokoke luar biasa no. Ya. Majune ya iso ora umum ya. Bengi iki mula ngadani pementasan wayang kulit sing ditimbali awake dhewe. Ya. Ya ora ketang lumantar Haryo Sumantri ning ya awak dhewe wis kebacut sagu ya kudu diestokake ya men ngrasake carane milah-milahke dhuwit ki piye ora pecah sirahe modar ora. Lho Mas, lho apa aku ora ngerti apa-apa kok lah lho. Iya, ya wis pancen ngono ya ora apa-apa ya Mak. Iya, matur sembah nuwun tan. Iki kok ana cakar usus barang nang kene iki ngopo iki? Ya wis ben ora mbok menawa ana wong iki panganane dipek ibu-ibu Waranggana sing tekan kene layange tok wae nyo. Nah, ya aja dikeke aku ora mangan apa-apa. Ya, mayang kok mangan iki ditukani karo dalang-dalang ya. Kuwi bae ya Mak. Ya, pokoke Mulyadadi tetep tambah maju, tetep tambah eksis. Pak Lurah nggone ngasta minangka dadi lurah. Prestasi panjenengan dipun tingkataken Pak. Sedaya masyarakat lan para pemerintah desa mendukung semuanya. Ya, ngono ya Mak. Ya. Piye carane supaya tetep desa budaya iki berkembang? Ngono ya Mak. Iya nang kene aset-aset pirang-pirang kono gamelan jero mau ya tak inguk ya ana. Ora gelem ngagem gamelan kene. Semelang nek rusak. Iya. Wong kancamu nek nabuh sak penake dhewe. Iya. Ngono ya, jader malah putung lah, malah cilaka wis mula dipasrahke awake dhewe. Ya. Ora apa-apa Mak, ya. Bengi iki komplit nok sindene 9 modar ora. Ya. Sambat to kowe.
Pirang-pirang padha nyuwun. Lah iki Karang Taruna kene iki aja mbok sepelekke ora kaya Karang Taruna liyane. Karang Taruna kene panyuwune gending luar biasa no. Ya. Yo Sinom Parijata pelok 6 Mbak Orisa sing nembang janjine piye? Rujak jeruk slendro menyura dibawani. Ngerti patete no? Ya. Lah ya wis tau apa nabuhi dalang saka Goro Kidul ana. Ayo. Liwung. Iya ya Mak. Oh, BPD Desa Mulya Dadi Bapak Mardianto, Bapak Sugiono, Budi Keswara, Bapak Danang, Bapak Wakit, Bapak Sukirno, Ibu Narti nyuwun lagu dolan ning Gembira Luka. Wah, iya iki. Ini dolane ndi? Aku ora dolan. Ha iki karepe rak kuwi ning bocahe ora mangkat ya wis cilaka. Iya. Katur Pak Dalan kula nyuwun lelagon Caping Gunung. Iya. Matur nuwun saking kula miyayam Pak Jetut. Oh iya. Diaturake Mak. Pirang-pirang iki panyuwunan no. Tak wacane dhisik ndak gelo penggali sing padha nyuwun ya no. Iya. Nyuwun langgam Caping Gunung saking Mbah Dukun Slamet Kepuh. Oh iya, Mbah Dukun Slamet Kepuh. Mbah Dukun bayi, Mbah Dukun apa radon? Iya. Iki bismillahirrahmanirrahim. Ya. Assalamualaikum waalaikumsalam kelompok pengajian ibu-ibu mbogem. Wah. Ibu-ibu kok mbogem. Kudune bapak-bapak ya no. Iya. Ya wis ora apa-apa minta lagu Jineman Lur Kambang Sinom Parijata Ketoprakan karo Ya Maulana. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Mangke kula aturaken ya. Ana sing diplastiki no. Iya. Mides Kas Pundong Pak Tono lokasi pasar kuliner Angkruk Sari Kretek Bantul tempat di pintu timur dekat mainan anak-anak. Mides Pak Tono. Ya. Nyuwun lagu apa ora ning lagune? Ki eneng sing nyuwun lho kak ira akeh banget iki. Wedan. Ora apa-apa nggo. Sedia kompor. Angkringan Pak Leo di pasar kuliner Ngangkruk Sari hadir nyuwun lagu gubuk asmara sambel kemangi nggih. Mangke badhe kula aturaken mboko setunggal. Ya, ngono ya Mak. Ya. Gandeng ki sindene ya pepak komplit-plit no. Ya, matur sembah nuwun. Wah. Songo tenan iki. Ora ndek ide dilongi to ya. Iya. Mau jane wis ana mantri wis rada ayem mau sindene ora menyang sijine alhamdulillah. Aku munggah dhek nusul tik bar. Ora eneng kandangan kowe. Iya. Wis ben men dirasake Mak. Iya. Ayo. Ngaturke apa sih? Iki sing panyuwunane dobel-dobel tak aturake dhisik ya, Nak. Iya. Caping Gunung. Caping Gunung biasane saiki sing lagi ngetren Mbak Anting. Ki Mbak Anting ora melu mergane sesuk ujian. Oh. Ki Caping Gunung Madura ditumpakke besik nok men tekan Jawa sik. Iya. Dadi Caping Gunung cara Ngayoja biasane. Caping Gunung cara Ngayoja pamundutan Pak Dukun Slamet Kepuh karo miyayam Pak Jedut. Ya. Dhisikke sena. Ya. Iki dukun iki. Ya. Ora dhisikke santet malah ngrekoso. Iya. Monggo diaturake. Monggo sinden-sindenku ya. Wis saka Mbak Agnes Merono bablas. Ya, ngalun-alun ya Mak iya. Iki mau aku ya penuh tanda tanya. Ing atase gelar budaya menyambut Desa Mulya Dadi le berprestasi sarta desa budaya kok lakone kok Antasena rabi. Ora mung aku nok, penabuh ki mau sadurunge wayang wiwit mau wis deting Kresik. Ki maksude piye to Antasena rabi? Ajebul karo Mas Bayu MC-ne digenahke nek akeh pamong sing durung do rabi. Oh. Mula bengi didongake men do kaya Lesmana Mandra ku ora. Anu ntar kaya Antasena. Senengane ora. Ya mangga. Ya Mbak Anes diaturke. Neno. Mangga, yuk. Saben bengi nyawa
Geser ke ngalor nek ora kleru. Iya. Yen memajang ya Mbak Orisa. Yen memajang mong karo janar kuning Iki kok ana wong njaluk lagu kok. Wah, ya bejane dalang ki ya ngene iki. Iya, tak kira nek isine lampu tenan. Duse iki Rosia LED lampu hias. Ya, isine rokok no. Wah. Lang gleleng iki. Oh. Semene aku ra doyan kabeh. Wah, iki kesenengane sing ngladeni wayang iki. Ya nyembah kok ya. Ya ora garap. Aku ya dukun iki ya dukun ya. Isih onyo sijine. Aduh ora doyan kok kancane 76 ora doyan ya minta keke mburi iki. Iya. Ya kari gudang garam ki sapa sing gelem? Kok ngacung. Kaya ora ngerti pambegamu. Kowe iki gudang garam ya ngacung, jarum ya ngacung. Kok terus dijolke bakul. Iya. Es. Kembang ya. Peming 7-6 iku mesti ana wong jawil kok. Ndo. Nek jare kowe ra doyan, mangsa kaya ngene. Ngene, ra apa-apa nggo kebak-kebak cangkem. Iya ya, Mak. Iya. Oh, penabuh iki kejem-kejem lho nek penabuh iki nek. Iya. Tenan wis dum-duman siji-siji rokok sewadah-sewadah ya ngene kancane tiba ya didelikke. Engko kancane ubet rokokku tiba wis rasa goleki diklaske nyon aku tukunen mongko ceke kono. Do mentolo karo kancane dhewe iki. Apa gile? Yo. Jejere Mbak Elisa. Sarwi. Panas yuk mangga Mbak Tatin ya. Diparikan yo Mbak Agnes kagem apa jenenge iki mulya dadi yang berprestasi yo karo apa jenenge desa budaya monggo yo nyambel trasi lawe teri terus mugi desa mulya dadi semakin berbudaya dan berprestasi. Ya, luar biasa iki cakepane apik. Yo, Mbak Orisa. Yo. Ana manuk pleci. Terus tak pateni. Lho ayo. Cilik kok.
Nek gagak mesti tok lus-lus. Ayo. Terus? Mulya dadi berprestasi. Iya. Mugi tambah lestari. Luar biasa apik iki mau. Yo, apa Ika? Mangan roti. Mangan roti. Entek pitu. Entek. Sinden kok dokoh-dokoh. Ngelih, Pak. Ah iya. Aja di mamah mulai. Desa Mulya dadi semakin maju. Oh ya, semakin maju. Ya, mengentek pituke marai maju. Ayo Elisa. Golek memedi Lho lah iki aneh-aneh iki jan. ning gone Keswan. Lah. Ana. Ayo kuwi memedi. Desa berprestasi mulya dadi Heeh. tansah lumintu karaharja. Amin. Ayo jejere Mbak Tatin. Ya, Tuku peci, tuku peci, ireng warnane. ireng warnane. Mugi warga Mulya dadi Heeh. sami sehat-sehat awake. Sami sehat-sehat awake. Terus ayo iki sing kacamata iki garwane Pak Keswan. Oh iya. Ayo yuk. Aku wedi Heeh. Wedi ngapa? ngarepku ana buta. Wah. Piye? Ae bojone dhewe ora percaya kok. Terus Desa Mulya dadi tansah ngrembaka. Desa Mulya dadi tansah ngrembaka. Ya ngarepe ning buta. Buta ngono nek kesambet petir karo kualat karo Begawan Mintaraga sirahe dadi cewek. Ayo jajare. Ana sapi Ana sapi, mengkal sing duwe. mengkal sing duwe. Aku nek jeneng ora saka mburi nek meres ki ra ya saka samping. Meres kok mburi pengkal. Iya. Mugi dusun Mulya dadi Heeh. tansah maju sak kabeh. Wah, maju sak kabeh ya. Kok suwe-suwe saya ora mutu. Agnes mau tetap berprestasi kabeh kok nonton maju sak kabeh. Engko terakhir ming Desa Mulya dadi muga-muga apik banget wis ngono. Ayo, Wahyu. Tuku srabi Tuku serabi gone Bu Prastiwi. nggone Bu Prastiwi. Mam. Serabine Prastiwi wis mampu. Wis jamur. Desa Mulya dadi berprestasi. Uga gancar rejeki. Ah, apik kuwi ya. Ayo Pras terakhir, Pas. Ki wis kentekan ide yo. Ora ming Mulya dadi apik banget alhamdulillah. Waduh sik. Ora apa-apa yu, aku yo ngrasake kok angel tenan soalé ukarane wis dienggo kabeh iki perlu mikir tenan. Tane wektu rasa kuwatir. Yo. Yo, santai. Tuku burjo. Nah, ngandel ora.
Tuku burjone ndi? Tuku burjo. Heeh. Ning desa Sambi. Wah, ya ana Sambi Pitu Gulung Kidul. Mugi bapake pamong sing tasih jomblo. Apik terus. Enggal payu rabi. Dek ya punya ide tersendiri. Ketika apa jenenge cakepan mulya dadi wis entek dhek golek cakepan liyane. Ya, ngono kuwi jenenge sinden sing berkreatif. Iya. Nana neno. Mangga sapa Mbak Ayu? Panas udan panas aling-aling. Taper. Tahu lho ana sinden ngantuk ngono kuwi. Dijawe langsung muni taper. Ngono. Caping gunung. Ya, yuk kanca-kanca bareng ya. Misoa caping gunung nadyan awaden ya. Nadyan Awas. awadon. Nah, Sarata lanang. ya. Jere Mbak Wahyu. Infuse inuman. Inumane banyu. Resik banyu resik. Bene. Ya mangga. Dek jaman. Mangga yuk. Prastiwi engko ndandute kur. Ya, monggo. Ya. Dek jaman perjuangan njur kelingan Yo. Ya. Jarene wis menang. Aja dicengkok ngono kuwi. Ya. Jarene wis menang keturutan sing Sokor bisa nyawa gunung desa agati raja
sapete iki ngene iki jenenge. Iya. Isih eneng sing turah ngono ya, Mak. Iya. Wah, iya. Ki mau ngaturake jenenge Camping Gunung no. Ya, ana piyai loro sing ngersakake. Lah, iki sing ngersakake ya ana piyai loro ya kuwi Sinom Parijata. Wah, saka ibu-ibu Mbogem minta lagu Sinom Parijata, saka Karang Taruna ya minta lagu Sinom Parijata. Iya. Saka BPD Desa Mulyadadi ya nyuwun ning Gembira Loka. Iya. Anu apa sih Sinom Parijata kok nganti tak campur aduk. Iya. Ya. Sinom Parijata ki sing paling merakati ming Orisa. Ya. Orisa Widyasari, Sinom Parijata ketok kaya menghayati tenan. Ya. Ayo Mbak Orisa. Jumeneng, ayo welah kepiye to? Iya. Ekspresikan suaramu, ekspresikan gerakmu. Pokoknya biar penonton itu menyukai bagaimana caranya. Yo, alon-alon rasa. Awas aja kentrok-kentrok. Iya, mergane hamil muda no. Oh. Lagi meteng enom, ora nggo gejlok-gejlok. Iya. Mangga. Nggih. Neno. Ya. Wah, Sinom Parijata kok linembang ngadeg. Ora apa-apa, ora apa-apa. Iya. Iya. Suara pancen yo apik tenan suarane. Saestu Iya. Ngene iki tok rame. Sapa wonge sing ora kepranan yen tuk kagungan garwa mongko sulistya ing warna gek suaramu ngedapi-dapi temen. Sapa sing ora runtuh jejantunge. Saestu Kang Mas. Iya diajeng. Coba tutukno. Pun Kakang tak midhangetake kanthi tetela. Injih Kang Mas. Iya. Kowe ngopo? Arep tak nggo gandrung karo Orisa. Nah, kono. Dodol wedang sik kono. Dol rokok 76 kono. Terusno diajeng. Kene cahayu kene as. Wes timpuh nang kene. Ningon-ningonku. Nggih, kok leletek ngoten nggih? Terusno.
Yen pun Kakang ra iso ngimbangi katresnanmu kuwi rasane isin. Rungokno suaraku. Injih Kang Mas. Aja nyuwara sithik rungokno suaraku. Nggih. Kok ngoten to? Ki nek ora tak tokke saiki, mengko aku pas nembang ndak metu. Lumampah tanpa Jolo niki dimimike diang Kang Mas. Pripun Kang Mas? Anjen. Rasane kaya ngene iki. Iki nek carane kaya ngene aku trimo ngetoprak wae. Nggih monggo mboten napa-napa lho. Diladeni karo garwa kadipaten sing paling tak tresnani. Wis ben ora usah gagas. Terus ke diajeng. Aduh. Iya. Iya. Diajeng. Pripun Kang Mas? Moro kowe saiki mlebu ning ngendi? Kepungkuran. Nggih. Pun Kakang tak ngaso, mengko sawise kowe wis siram terus nusula pun Kakang. Nggih Kang Mas. Wis kono-kono. Nggih. Kapan tutuk nunggu kono siap. Nggih Kang Iya, Mas. iya, hati-hati. Nganggo sandal. Ndak sikile methek. Bare wayangan marai rape. Iya. Sebabe do difoto. Ora apa-apa jeneng pementasane pancen ya kaya ngono kuwi. Ayo risake pinter ngetoprak. Aku ya baut. Ayo wis padha karo tumbuh entuk tutup to ya. Los ngetoprak iki pancen ya apik tenan. Inji Kang Mas ngono kuwi ya. Ya. Mula esuk paguyuban wiyaga karo sinden ki arep tak gawe ketoprakno. Oh. Ngono ya. Tak nggo acara ulang tahunku esuk kudu ngetoprak kabeh. Oh iya. Iya, ayo bambangane sing ngendang. Wis kurang bagus piye? Iya. Ratune Tusya wis kurang serem piye? Apa ora kurang bolo dupake wis pirang-pirang sembunang penerus meking. Ya. Sing bagian perang-perang kuwi, sing nyaron loro-lorone bonang penerus. Anu jenenge iki brandale sing nyaron sing bewoken kuwi wis kurang kejem piye. Iya. Wis komplit yo mak. Sing rebab dadekke macan. Ayo. Ayo saking suwene ngenteni wis dandan macan, topenge macan dicopot. Barengan kon metu terus. Metu macane macan. Ndase lali ra nggo topeng. Iya. Iya, Mak. Mban-mbane wis pirang-pirang. Engko role wedoke role Orisa. Iya, karo Ayu, mbane Prastiwi karo
Wahyu, sing rupa-rupa mban. Heeh. Iya apa ora gleleng? Iya, ayo. Wah mesti rame ya Mak. Iya. Lah pengrawite Karang Taruna mulya dadi. Oh iya. Wis beres. Jos pokoke engko dibayarno. Iya, ora usah kuwatir. Dadi pokoke lakone engko wis golek sing kira-kira lakon sedhik. Iya. Anu kok jenenge iki sapa sik dadine Banyuwangi kae jenenge apa? Wiratmaya karo jenenge iki Sri Uning. Oh iya. Apik tenan. Engko nek ora kuwi ya pokoke golek lakon sing srem. Ya, Warok Suramenggala. Supinten edan. Ya, sing dadi Supinten Prastiwi. Oh iya. Engko ora metu nganggo tank top tok kae. Senengane. Komplit kok ana kancaku ki wis tenan dijak piye-piye wis beres. Iya, pancen yo bener yo Mak. Iya. Ayo Mbak Ika gentenan Mbak Ika. Iya. Ya, Mbak Ika ngaturke apa? Pamundutan pirang-pirang iki? Ya, Sinom Parijata wis. Janjine piye? Terus iki gubuk asmara sambel kemangi. Ya. Aming ngethoprak sedeloe kok wahing aku. Ana sing mubal-mubal. Flu napa pripun? Apa? Flu. Oh, ket mau bengi aku. Aduh. Jan. Butuh Kowe duwe obat? jamu sing enak ora, Kak? Oh, Duwe jamu sing majas ora? wonten. Oh iya, sesuk terno ning Sedayu ya. Nggih. Jam pinten? Wis bar-bar jam 1. Duh, Wah, lah iki ning. ngunjuk riyen, ngunjuk riyen, ngunjuk. Tunjuk piye to? Pundi kula Kok nunjukke? tunjukke ora. Tak ngunjuk dhewe. Enggak kekean masalah. Kalau ngunjuk dhewe wae aku. Aku ngerti ya, kaki ketoke wonge kaya ngono ning kasar dadine. Nek tunjukne Sinten? glogok ngono malah. Aku keselak-selak. Ya ora, kula ki halus kok. Iya. Tembange apa Mbak Ika? Nggih. Nek kowe jeleh gubuk asmara ya janjine piye? Aduh, ora apal ya, Pak. Heh? Mboten apal. Waduh, lah piye? Nggih maca nggih. Maca ya ora apa-apa. Nggih. Janjine piye nganti sebrene maune dele dadine tempe aja sembrono mbok ya sing nyata tembe mburine dadi tulodo munggo karepku kowe tansarju lho aku sing ora tau nyanyi wae apal kok mula kuwi dapalke wis sandang pangan ora sembrono Nggih, sesuk kula apalke. engko ndaming bedina kowe iki meneng gubuk ora jeleh-jeleh ora Jane nggih jeleh. Mbok pindah ning endi? pindah ya Lah ora jak pindah. Dijak pindah ya meh teng mriki mawon silir. Iya. Lah yo ning gubuk yo cen silir kok ya, Pak. Gatot. Ayo. Dibawani sik apa? Neno. Iya penak. Iya. Ya. Aja turu. Nganggo adegan gandrung ora tak goleke wiyaga. Sinten? Sing arep iso duet ki sing ngrebab. Ora wani ambok modar mesti. Yo wani ra, Mas. Ora wani. Mumpung ning desane dhewe lho. Moh pomoh. Kok arep nangis? Oh, biar kowe dilirike wis ra wani. Sare kaki lemangan biasa wae.
Adeke saking salah tingkah nganti mamah kesempeten. Umume wong mangan ki mamah iki ngene penak kok. Wong kisruh pikirane iki beda. Nek kleru lho. Iki ana debok soalnya ning kono nek kleru debok. Nek jane lho guys, Ayu ki ra apa-apa. Wong Ayu ki wong seni kok ngerti dhek. Oh iki dalam batas pementasan kuwi ngerti. Iya. Ngono ya. Wong panggungan kok. Iya. Lah kejaba nek kaya aku ngono kuwi iki muring-muring mangun wong bojoku duwe wong panggungan. Iya. Dadine perlu apa ora perlu dijelaskan. Nek misale iki mau difoto terus disebar, wah, nek nang pentas kok ngono karo Risa kok rangkul-rangkulan. Lah iki mung nang panggung tuntutane penonton kon gandrungan. Oh, ayo wis. Nek nang ngisor ya ora. Nek munggah sithik ya Mak sadar, Mak. Mak. Kowe iki ngotak ya ngotak ora nggon cengel. Rasa ambegan. Berarti pas ning panggung golek kesempatan. Ora. Ku senengane werna-werna ora. Batinmu jane batinmu muni wah mbok mau sing ngerti Sina Parijata aku ngono ta batinmu. Sopo? Ya ora. Alah ora sok kaya ngono kowe. Ya, bacutke. Nganglang jagat Nyangking Bogor. Nyangking Bogor. Ndekno kaya ngono kok usul. Pak njing nek ketoprak tenan kula Subrata. Cembluke Ika. Wah. Kok apa, Mas? Ha bojomu dadi apa guys? Mban mawon niku. Wah, ketegelen kuwi. Mosok ya ngono lho. Kowe kanca-kanca kowe sing krungu lho. Enggak ta, Cak? Piye? Iya. Kencanane sandang kelawan pangan Bagaian nipun wong meleksa wong meleksa
mangga. Dong deng dong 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 deng dong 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 deng dong. Ya. Penak to. Wah ya bocah anu ikai pancen spesial langgam kok. Ya. Nanone. Mangga. Yen padha prasaja luwih prayoga ayo tarukon aja ngalamun ing liya taun ora Sekali lagi, Mbak. Monggo. Yo. Ya. janjine piye nganti sabrene ngakoni dhewe dadine tempe aja sembrono mbok yo sing nyata tempe
wong londo nyawa mendung turun sawis payung kowe aku trimo nampak kasih ngelingi wendingin ati saiki arep apa wong nyatane ya nenane yen padha prasaja luwih prayoga ayo tarukon aja ngalamun ing liyatan ora kegeton. sesuk kudu apal lho iki kowe ora sembrono ora nganggo catetan ngono kuwi Iya, Pak. Sampun. belajar diapalke ngono ya mak ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya ora ming dheke ya jeleh pendak-pendak penonton do menuntut sing gubuk asmara Ika iki dheke ya mbok sekali-kali aku tak ora gubuk asmara oh iya oh ngono ya mak matur sembah nuwun lan iki uga mau aku diweling karo panjenengan Bapak Kapolsek ya nganti meh kali piano ya tanggal 1 Juli wingi mujudake suwijining hari Bayangkara ya hari kepolisian hari Bayangkara ngono ya mula bengi iki ana titipan saka panjenengane Bapak Kapolsek babakan Kantipnasno kuwi ya ora perlu ora kudu utawa kuwi ya perlu dielingake perlu dipadha tansah ditanamke jroning penggalihe dhewe-dhewe ketertiban ya keamanan ana ing lingkungan desa lan sakiwa tengene wajib padha digatekake ya ora mung tanggung jawabe padha para bapak-bapak polisi ora keamanan kuwi ya tanggung jawabe masyarakat yang bekerja sama bahu membahu karo warga masyarakat ya mujudake papan sing tertib mujudake papan sing aman ngono ya mak ya dihindari bab minuman keras lan sak piturute ya kuwi memicu kejahatan luwe-luwe narkoba no ya narkoba kuwi bahaya tenan es klebon kaya ngono kuwi wo nyemelangi ya ngono ya mak iya kudu diberantas kudu disingkiri ya kewajibaning warga masyarakat berantas narkoba ora ya kewajibaning warga masyarakat kewajibaning Bapak Kapolsek Bapak Kapolres kabeh kepolisian seluruh Republik Indonesia duwe kewajiban memberantas narkoba ya ngono ya mak ya dengan catatan ya kudu adil dan bijaksana adil dan bijaksana piye mergo nek sing diberantas sing pemakai ya pengedare ora diberantas lha kuwi engko bakal ya ora apik kedadiane semono uga no ini perlu dicamkan jika pengedar itu ketangkap ya aja gelem disogok dihukum sing sak berat-berate lah iki melibatkan beberapa oknum ya oknum pengedar, oknum aku matur oknum lho saka kepolisian, oknum saka kejaksaan sing isih gelem disogok kuwi ora bakal iso macetke narkoba, ora iso ngilangi narkoba. Mergo pengedar kuwi nek wis kecekel kuwi atine tenang mergo aku nek dikunjara, aku nyogok kuwi diculke. Engko nek aku diadili aku nyogok kuwi ora bakal entuk paukuman. Lah aku jenenge ora membuat jera. Ya, ning malah memperbanyak pengedar ngono wajibe pancen kudu adil seadil-adilnya ora pengedar tok ning uga aparat keamanan kudu resik pengadilan yen kudu resik ya nek resik bakal iso ilang nek isih ana regetan-regetan sing gampang nampa dhuwit lah kuwi bakal iso tetep ngrembaka ngono ya mak iya mula kewajibane awake dhewe kudu tetep njaga marang ketertiban dan keamanan matur sembah nuwun ayo Mbak Elisa monggo ya, gentenan kowe Elisa kon gubuk asmara. Ya. Halo, Mak. Mak canguk. Mak apa? Mak canguk. Kok mak cangkok ki apa? Cengek limpuk. Ah, cange limpuk. Canguk kacang benguk. Heeh. Mbak. Nggih. Iya. Niki wonten Bambang Lipura Mulya Dadi. Mulya Dadi. Derek Mangayu Bagya. Niki acara napa, Pak?
iki acarane werna-werna memperingati tasakuran Desa Mulyodadi keberhasilan pembangunan desa, pelestarian budaya karena Desa Mulyodadi merupakan salah satu desa budaya. Oh, berbudaya dan berprestasi. Prestasinya akeh banget ya ana 9. Juara-juara ya, Pak. Duwe perpustakaan perang ya. Hah? Duwe perpustakaan perang. Mesti nek desa maju iki mesti duwe. Ya. Terus iki ne mau jarene jomblo-jomblo, Pak. Aku mau dikenalke, Pak. Maksudnya piye? Mergo kowe ya jomblo napa piye? Iya. Ya. Pamomonge jarene jomblo-jomblone. Oke, pamonge desa oke sing jomblo. Ning mesti moh do karo kowe mergo nek gelem karo kowe iso stroke mendadak. Iya. Kesek derek. Kok kowe ora gerandong aku, kaya Mbak Orisa mau lho digerandong. Digerandong piye? Apa? Heh. Ayo cah selip ya ngono kuwi. Digandrong, digerandong-grandong. Digandrong. Digandrong. Oh, aku ya gelem. Aja kowe sesuk digandrung pamong desa kene nek ana sing gelem karo kowe. Karo pamong desa, aku ya ora sudi karo kowe. Lah ngapa kok mah? Ora sudi. Aku ki wajah ayu yang cantik akan kuserahkan pada suami yang bertakwa dan beriman, tidak akan kuserahkan pada kampret yang durhaka. Ngono lho Pak, iki wis tak cepake engko suami yang beriman dan bertakwa ora ndiko kampret yang durhaka. Oh iya, ya wis ora apa-apa kok tok arani kampret ora apa-apa. Iya. Rasane su. Kowe ngonekke aku kampret wegah ro wonge ning kowe gelem ro duwite saben bengi ya. Ya jelas ya duit nggo urip padake. Ah kuwi jenenge. Iya, ora apa-apa. Ya harus wajib. Heeh. Oke, nderek mangi ya bagyo nggih, mugi-mugi dados desa sik berprestasi terus. Amin. Mugi-mugi maju terus. Ya ora apa-apa Pak momonge ben jomblo sik ra apa-apa. Soale nek wis engko menikah ki kinerjane turun biasane. Ben jomblo sithik sesuk tahun ngarep nek desane wis juara siji terus, lagi engko golek aku ra apa-apa Mas. Ora gelem wis to. Yakin wis to. Kan aku sindan ayu berprestasi padake. Ha iya ning suaramu kuwi sing marai domo. Iki aja kok ngomong, angope marai bojomu minggat kok. Iso marai minggat. Turu bareng ngono nek umume cah wedok ayu anggap mesti ngono kuwi diampet aja nganti mangap nek kowe ora bojomu lagi mapan Iya kan bojone jenggre yangane minggat jukan masa kudu mingkem ya teneh mlebu meneh anggap ki menarik oksigen dadi aku kudu ngono masa ayo narike saka ngendi iki iso digawe ngono lho penak to dadi manis. Ayo Siti nek kuwi. Wong ayu iki didelok angope apik kok. Ngono dadi sing lanang iki nglilir, Dik. Nggih, Mas. Nek bubuk nah. Ha sing lanang lagi narik kemul wis. Ha. Iso dikepruk selop bathukmu. Emang lho, aku nek dadi bojone kok baik lho aku, Pak, dimasake mboten. Masakin apa? Gorengke endok, matane siji apa matane loro? Wis kuwi ora kurang ajar kuwi. Kan baik akune. Bu gorengke endok. Ya Mas, matane siji apa loro? Ora bojomu ning matamu kuwi. Lah kan api andoke loro sisan, matane siji apa matane loro? No. Ayone ya sing sok. Dinai Lombok ora? No. Enak ora karo dipidak sikile? Enak ora? Ah mesti muni enak bojomu. Wong karo dipidak sikile. Mboten yo apik yo aku. Nek ora setrum yo mlemudar meruput. Yo. Ayo gubuk asmara pamungkutan iki Mbak Elisa. Yo, ayo ngopo diaturake. Nah. Nyingkar nek nembang ya halus ya halus nek nembang ya nek omongan wis sing lanang dijayoh ngono wis rasa cerewet saka jero wis bengok-bengok kae iya wis pokoke
susah kono. Wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen ke mutan Neno. Mas Soklene kok padang banget to Mas iki Sokle ngarepe iki lho. Ayo kono le nyanyi nang isor papringan kono. Matane sakit Ora apa-apa kok ya. Mau jare njaluk moto siji. Lah sing siji men sakit ya ben. lelampahan kang wuri tresno tulus nadyan gubuk asmara. Ya. Nenone nanone. Mangga. Yen liwat aku kelingan gubuk
Ki, sabke. Ya ora apa-apa nang ciri khase dheke kaya ngono kuwi kok, Mak. Iya. Mengko sing wangun ditokke nang nggon gara-gara ya nang nggon gara-gara, ya sing wangun ditokke nang nggon limbukan ya limbukan kok, ya. Mula kudu pilah-pilah, ya. Ayo saiki sing terakhir. Ayo Tatin karo Ayu, ya. Mudhun men do ngliwung. Ora bupras mesakake bendina dikon men sehat sik. Oh. Mau sambat muni kesel e. Aku aja kon nganu ya, aja kon liwung ya kesel tenan sikilku. Mbok mau sikile rasa digawa aku ya. Kon lesot. Iya. Ya. Nggih. Yo. Liwung. Gantine Bu Pras niki wae apa piye? Ki lho. Ngomong karo bojone. Jaremu pengen duet. Stora duet. Ora. Tapi pengen karo Ayu karo sapa? Mau pas Mbak Eka pengen duet, bahasan aku neng kene ra gelem. Piye? Elik banget. Iya. Kaya beruk ketulup em. Kilang. Iya. Kok beruk to, Pak? Apa? Kethek. Yo ora. Kan unine ketlap. Ah kebangetan nek kuwi kok. Lah kan kethek Aku iki menungso goleki kethek kok. Lah. Ah bojone ra trima. Lah apa nek udu kethek? bulus. Oh, jen kaya bulus kok kuwi. Ayo bulus karo andase mlebu metu. Anggere ketoke ra ana wong kae glelintang. Iya, Pak. Lah anggere ku ana sapa. Ya mangga liwung dados. Ayo. Langsung. Iya. Nggih. Kok ora dimatke? Protes Oh, ya iya. iki. Wis sajake pengen joget kok kene. Ah, Kowe gatelem to? Mbak ayo joget. ora mau nek Mbak Ika. Lima ratus hari nggak pakai kertas.
cendol dawet iki kepengin joget kok. Emang mriki joget, Pak. Mah, Lah pripun? mah ora cendole semono mah. Kowe cendol. Hah? Cendol. Oh kono dawete. Lah iki nganone. Ana cendole semono le madahe nganggo apa wis. Iya. Yo nganggo apa? Nggo ember. Ya, maka. Ya. Dadi didelokke yo bungahe le joget ki. Oh ya ora apa-apa. Ayo kuwi ka asline ayu ki ya pamer bojone lho Mas sampe aku to Mas. Ya, sampe aku to Mas. Lah iki dimatke le joget yo bungahe. Mubeng-mubeng bareng. Golek keringat. Iya. Mati kutu tenan semengi. Iya, mangga. Pak Bambang tuku gedang. Gedang selirang dipangan Pak Bambang. Iya. Iya ape ya, Mak. Mergo Pak Bambang urung madang. Mula tuku gedang. Dupa. Wis rasa ditok kene. Kapiyasa swaranipun lir ombake.